jayah tenan wong barang sakmono gedene kok iso ditumpakno sepeda motor dhewean. Piye maksude wong kuwi? Ngene iki wis biasa nek kene iki, Mbah. Wis biasa. Si kabelmu itu loh. Sepeda motor digawe Este homem é doido. lemari jasa. Orang becihi istilahnya. Asli Mbak iki. Eita, homem doido da porra, velho. Rekayasa wong kene ngene iki penggaweane. Grab profesional. Nganter-nganter barang nganggo motor, masih omah ditumpakna sepeda motor, ora dicekeli. Hebat kan, Mbah ya. Tapi banono ora, Mbah iki. Ugal-ugalan iki jenenge, ugal-ugalan tenan iki. Lemari tumpakno sepeda motor iki. Ini itu nggon, Mbah, ora ceblok. Biasa soalnya. Sampai mobil weden ora wani nyelip. Ono-ono wae. Lho ngono ku lho Mbah jayah tenan wong barang sakmono gedene kok iso ditumpakno sepeda motor dhewean. Piye maksude wong kuwi? Ngene iki wis biasa nek kene iki, Mbah. Wis biasa. E já foi-se embora. Sepeda motor digawe ngemot